den letep bulane dewa saiki sak dundung Tirta Amerta pawartosipun sinten ingkang saged ngombe menika boten saged pecah sang rembu culuk kala rau mbok inggih paduka minangka tetungguling Wadyayaksa guwa mriki kaliyan ingkang putra pun Janta kowe iki nyuwun dhateng dewa nek dijaluki mesti ora oleh lajeng kados pundi Rama rembu culuk tak jaluk nganggo caraku kowe ndelok kok saka kaduan budal kutu-kutuetan sing kangilan moyo-oyo iki kudu kasebatan nggih ibaratipun tiyang budidaya samangke sampun kasebatan ya kedah namung nampi wohipun ya dewa padha ngumpul nggih kabeh padha ngumpul rene nggih lho padha maju rene kabeh
Yeah.